Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidzah, para sesepuh, pinisepuh, tokoh masyarakat, ibu kubu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara tasyakur kemerdekaan Republik Indonesia. Alhamdulillah kula lan panjenengan sami duwe negara kang adem, kang ayem, kang tentrem, sehingga kula lan panjenengan sami saged nglampahi ibadah dengan tenang. Kuwayang lamun kula lan panjenengan sami urip ora duwe negara, jagate masih geger, jagate masih ribut, jagate masih perangan. Kaya ngapa wae sembayang plepak-plepakan karo bom. Urip dadine enak iku karena jagate adem, jagate ayem, jagate tentrem. Sekalipun mangan lakalawuh yong adem, wareg bae, alhamdulillah. Tapi senajan mangan panggangan ayame nyanding, satene nyanding, ning iringane bome mleduk kolu beli mangane. Makanya apa? Nikmat yang begitu dahsyat kula lan panjenengan sami wajib disyukuri. Apa? Kula duwe negara Republik Indonesia. Walau bagaimanapun kula lan panjenengan sami lamun urip beli duwe negara, sepira hebat Islamnya kengelan dadi wong Islamnya. Kengelan dadi wong Islamnya. Dadine uripe kula lan panjenengan sami adem ayem. Kenapa? Karena kula lan panjenengan sami duwe negara, dan itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bangsa kita sendiri juga mengakui bahwasanya kemerdekaan itu bukan hanya karena perjuangan masyarakatnya, tapi juga berkat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku hebate pejuang kula lan panjenengan sami, niku hebate pejuang bangsa Indonesia. Semono majuwe, semono metuni ngarepe, semono ngorbanaken harta, benda, bahkan nyawa ing dalem memerdekakan Republik Indonesia, tapi tetap masih mengakui seberapapun harta yang aku keluarkan, seberapapun kuat tenaga yang aku berikan, seberapapun dahsyat perjuangan yang aku berikan terhadap bangsa Indonesia, tanpa rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala kemerdekaan tidak akan pernah terwujud. Kenapa? Karena semua segala sesuatu di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami memang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan wong tua kula lan panjenengan sami ora kelalen. Beli kaya kita zaman sekin ki gampang kelalen. Maksudnya aja Kang, Wong-wong zaman akhir kiyen wis arang sing kelingan karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena prangsane kita bisa dewek, kita ngerti dewek, kita paham dewek. Bakat dengan sok titenana jarang kin oli kersane Gusti Allah kita semene ki. Alhamdulillah, sing sugihe ditakoni kenang apa bisa sugih, yung kitane beli meneng-meneng ning sawahe. Sawahe amba, toko penane temenan, lah ke banyu tak banyoni, wayahe meriang tak orea, nggih mboten? Nah, iya, jadi Gusti Allah beli melu-melu ya kon kan konon. Iya. Nah, jadi nek uripe kula lan panjenengan sami ruwet ki kenapa? Karena kita menusane prangsane bisa. Prangsane bisa. Kenapa jak kun dadi kuwu? Ya tim suksesnya hebat, modalnya kuat, sakandega kuwune dadi. Jarang yang menyatakan tu'til mulka man tasya wa tanzi'u mimman tasya. Memang wis wayahe dikersani Gusti Allah kongkon dadi kayak tim sukses yang ngotot bagian jare Gusti Allah dadi gari kita beli melempat-melempat, muter-muter mah mangsa dadi ya. Akhirnya kan tim sukses sing ngotot ki. Iya, sing dadekaken kuwu kita. Lamun kitane beli jaga masak mah, wah, kebabat kabeh dibagi duit ki. Sehingga dadine kuwu kuwen bergantung karena tim sukses kian. Akhirnya apa yang terjadi? Begitu tim sukses kian kuwune dadi ora dadi apa-apa, musuhi sok titenana. Ya kenapa? Ya karena selama ini prangsane olie kita dan menusa itu pegawiannya apa? Pegawiannya ngaku-ngaku. Ya pegawiannya ngaku-ngaku sok bae ditenang, sing jelas-jelas bae. Begitu jebral lahir anaknya siapa jekin ki? Anaknya kita. Ya begitu jebral lahir diaku anaknya kita. Sok titenana ilok gawe apa bocah kun? Ayo waktu ning jero kandungan apa sampean melu gawe sikil? Beli, gawe tangan, beli, ngelukis alise, beli, gawe matane. Nah begitu jebral lahir terus ngaku kinanake kita ki awite priwen? Oh ya kita sing gawe apane kedermung ngantun ngongsrang-ngongsrange bae. Maksudnya kan semua yang ada di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami itu adalah anugerah dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaku akuan jare Gusti Allah, tapi kekuasaan mutlak milik mutlak hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan Anda merasa memiliki, tapi pada hakikatnya tetap endeke Gusti Allah. Anaknya sampian, bagian endeke sampian, ngopenane sampian, bakal jare Gusti Allah dicokot bisa beli ngalang-alangannya. Beli bisa. Jadi sing asli ki endeke siapa? Endeke kita ta endeke Gusti Allah? Endeke Gusti. Ya iya cekang anu mah endeke Gusti Allah kabeh. Iya mung sekedar ngomong, tapi bakal wayahe dijokot ning Gusti Allah mah ya ngotot kita menusaki. Nggih mboten? Lah ya iya makane belajar ngandel, belajar percaya, belajar yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk di hari kemerdekaan Indonesia tanggal 17 Agustus 1945 itu juga anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipai tanggal merdekane tanggal 17 Agustus, subhanallah, ini sudah anugerah. Sehingga dengan 17 Agustus dilambangaken karo manuk Garuda 17 sayapnya ana 17. Benar? Nah, iya. 8 ekornya ada 8. Nah, gara-gara merdekane tanggal 17 Agustus ini Garudane bagus. Wayang lamun Indonesia merdeka tanggal 1 Januari. Kayak ngapa Garuda ki? Iya ora ya? Ya iya suwiwine siji niwil ning kene. Embu iki suwiwi mah buntut kita mah pikiran ki. Nah iya ngecacir dewekan. Jadi kemerdekaan Republik Indonesia jatuh tanggal 17 itu saja sudah merupakan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apa? Untuk mengingatkan kita bahwasanya 17 Agustus itu tercipta dari 17 rakaat. Kehidupan wong tua kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena wong tua kula lan panjenengan sami punya keyakinan yang kuat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mempunyai semboyan bahwasanya kemerdekaan adalah hak sebuah bangsa. Nah, kan di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45 apa pernyataannya? Bahwa sesungguhnya kemerdekaan adalah hak semua bangsa dan kita harus memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia. Maka tahun 1928 wong tua kula lan panjenengan sami kumpul dadi siji, mempersatukan kehidupan bangsa Indonesia, bersama-sama berjuang untuk mengusir Belanda dari tanah air. Yo, waktu durung 1928, 1928 sebelumnya ada perjuangan, tapi dewek-dewekan. Dermayu lawan apa Belanda ya golongan Dermayune bae, Cirebon ya golongan Cirebone bae. Termasuk bahkan Cirebon sing terkenal apa aja, Kang? Bahkan yang Cirebon sing terkenal itu pemberontakan Belanda zaman Perang Wilayah Kedongdong. Perang Kedongdong itu pertama kali keraton berontak terhadap Belanda. Di mana dimulai? Di tanah Cirebon. Keraton sejene masih durung wani ning Belanda. Cirebon ngulu nyerang Belanda. Maka terjadi perang kang arane Perang Kedongdong. Rombongannya Ki Bagus Rangin, Bagus Serit, Bagus Japar, Bagus Laha, anak putune Buyut Sidum Grutuk Belanda merembet, merembet, merembet sampai muncul serangan kedua dari pihak keraton nanti yang dipimpin oleh Pangeran Diponegoro. Jadi kunku masih ijen perangnya ki bengen. Nah, begitu tahun 1928 pemuda ngumpul dari siji. Hari jegulet dewek-dewekan macam ini beli dadi kinki. Carane wis ayo didadekaken siji. Kita para pemuda bersumpah untuk mempersatukan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka pemuda zaman semono bersumpah, sumpah pemuda. Kami putra dan putri Indonesia bertanah air satu, tanah air Indonesia, bertumpah darah satu, ya kan? Tumpah darah Indonesia, berbahasa satu, bahasa Indonesia. Mulai kompak bocah nome. Begitu kompak bersatu, ya informasi kan jalan terus. Hei, Belanda sing lor, siap gruduk, siap gruduk. Akhirnya Belanda kewalahan. Waduh, wong bengen hebat-hebat. Kenapa? Ya karena sumpah ya gak hebat, tegas sumpah bengen. Beli kayak pemuda zaman sekian, sumpah ya kendo. Ya ora ya? Ya sumpah pemuda zaman bengen kenapa bisa wani ngelawan Belanda? Ya tegas sumpah pemuda. Kami putra dan putri Indonesia berbangsa satu, bangsa Indonesia. Iya, sumpah pemuda bengen. Pemuda sekian beli mekonon, ngeleon. Wong kon silakan bersumpah, sumpah pemuda apa ngomongnya? Sumpah kula rela bagen tenimbang urip ora dadi lintang wulan sing dadi saksi yen kula solaya. Ya paingan beli menang-menang. Ah, sumpah wong hebat hebat, penuh dengan semangat dalam berjuang juga, wah, menyambungkan bangsa Indonesia dari Sabang sampai Maroke. Lagune kenceng, dari Sabang sampai Maroke berjajar. Oh, bengen menembange. Sekian ya kendo maning nembange dari Sabang sampai Maroke. Oh, Indomie jor. Makanya kula lan panjenengan sami bersyukur akan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula lan panjenengan sami dianugerahi negara yang begitu besar, alhamdulillah, satu negara yang bisa mengangkat. Suku-sukunya di dalam kehidupan. Arab sukune siji, digotong negara loro luwi. Amerika sukune siji, negarane pira sing gotong suku Amerika, suku Hindia, pirang-pirang negara sampai 50 negara, satu suku. Arab satu suku Arab, negarane pira? Anak Arab, anak Irak, anak Iran, anak Yaman, anak Kuwait, itu kan sukunya satu, cuma Arab. Tapi diangkat oleh beberapa negara. Indonesia kewalikane, negarane siji, iya kan? Iya, negarane siji ditumpuk suku sepirang-pirang suku, suku Sunda, suku Jawa, suku Batak, suku, iya kan? Asmat dan lain, berapa ratus suku di tanah Indonesia bersatu dalam satu negara. Di tanah lain satu bahasa diangkat oleh beberapa negara. Di Indonesia satu negara menangani beberapa bahasa. Apa begitu hebatnya bangsa Indonesia? Mungkin kita wong Indonesia masih bangga akan wong kanak-kanak. Wong Amerika mah kang wonge pinter-pinter, cerdas-cerdas, ora aneh. Ning Amerika pinter-pinter, yang sekolah sing cilik tekang tua. Iya kan? Lah ya iya, ning Jepang wonge cerdas-cerdas, ora aneh. Sekolah sing ngewit SD sampai tekang persitas, bareng ning Selendra. Sekolah beli apa beli pinter. Masa jangan sok titenana ng Indonesia. Ora ilok sekolah, ora ilok ning SD. Maksudnya jangan sok titenana ning Selendra akeh lektor beli. Akeh lektor delengen sing dangdan lektor ka SD beli tutuk gasrok. Bener beli? Ayo sok sing dangdan lektor ka apa sarjana teknik mesin. Tuh termasuk tukang son kita beli yakin sarjana teknik. Iya kan? Lah ya iya, dia tidak sekolah, tapi dia cerdas, kok bisa masang salon semene akehe, kabel beli kesasar. Pinter belikin ki. Itu hebatnya bangsa Indonesia. Orang sekolah pinter. Hebatnya bangsa Indonesia. Kenapa? Karena betul-betul kuat keinginannya. Dia pinter segala-gala. Elektroniknya pinter, ya kan? Ya ning permesinane pinter, pertaniannya pinter, termasuk nipu ya. Makanya dalam kehidupan bangsa Indonesia akhir zaman kian, apa yang sekarang lagi dibutuhkan oleh bangsa Indonesia adalah manusia-manusia yang beragama, manusia yang betul-betul percaya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masih duwe siji sing lagi hebat, Pak Mahfud MD, perang dewekan. Perang dewekan, ini akan dibedah kabeh korupsi-korupsi sing ngaitan pedit tekan sor. Indonesia korupsi kabeh. Iya, di setiap instansi, di setiap departemen, iya kan, sing ngawit pusat Jakarta, mudun provinsi, kabupaten, kecamatan, desa, sampai tekan kuburan dikorupsi. Iya, itu terjadi. Kenapa korupsi itu terjadi? Karena uang wis ora mulai orang ngandel maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena manusia menganggap kehidupan seluruhnya itu penting. Duit penting, motor penting, karang, umah, jabatan, batur penting kabeh. Akhirnya uripe ruwet ngampret. Padahal urip kang paling penting ku siji apa aja kang? Ibadah maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejene ora penting. Ya tapi wong aja kang kudu mangan. Ya berarti kan mangannya kanggo sanggung ibadah. Akhirnya bakal mangan kanggo sanggung ibadah, beli bakal poya-poya sing penting wareg. Akhirnya murah uripe. Kenapa? Karena sing dadekaken urip kita iki larang, dudu urusan mangan tapi urusan gengsi. Jelas? Bakal urusannya mangan. Bakal urusannya mangan. Ajaran agama Islam begitu jelas ngomongaken mangan kang paling enak priwen carane je kang. Jare ning agama Islam manganan nalikane ngeli mandega sedurunge wareg, enak mangsa burung. Iya kan? Usah aja kanda jangan asem bakal wong lagi ngelih mah. Iya, mangan lagi ngelih. Wong dagang goreng wis tutup kabeh, jagate bengi, ana sega karo uyah, dadi beli? Dadi. Kenapa? Karena lagi ngeli. Masalahnya kan kita kan durung ngeli dikongkon mangan. Dadi kudu ana jangan asem, kudu ana gesek petek, kudu ana asem, kudu pepek. Kenapa? Karena durung ngeli dikongkon mangan. Sok melu ajaran agama Islam, mangan sing enak wae apa? Mangana nalikane ngeli. Makane wong tua kula lan panjenengan sami didik anak putu kongkon apa? Belajar klanti, esuk bloli mangan. Sekian melune wong kanak-kanak esuk-esuk kudu sarapan. Iya, melune wong kanak anak bakal asli wong Selendra, oli beli esuk sarapan anak putu. Sentak ukurannya ke sedawo nang bakal urip pengen enak maju siraku. Iya kan? Dikongkon sedawo esuk beli mangan sampai tekang wayah awan. Sekian masih ada, jakang masih ana wong sedawo ke pokok tandure burak barek. Iya bakal tandur wis burak barek kenembe sedawo. Iya. Oh iya gawe suguhan bubur abang, bubur putih. Ngono je dipangani bae jeneng tikus ku jakang. Jare dika kan je suguhane bubur. Ya iya. Bakal tebaran dipangani tikus, syaratnya apa jakangnya? Syaratnya bubur abang, bubur putih. Disuguhaken, ya dodo. Maksudnya bakal pengen tebarane aja dipangan tikus, kudu disyarati bubur abang, bubur putih. Maksudnya matane sing abang, wetenge sing klanti. Maksudnya ja Kang, ya wetenge sing abang ketonggonana sewengi-wengi ora. Ya insya Allah mangsa ngara dipangan di lah makane bakal tebaran pengen butuh yuk bersatu. Nanti kamu kongkon bersatu be angel akhirnya tebar dewek. Yung bakal tebar dewek-dewek ku larang wah. Larang ya Kang sok. Aja ngitung bibit, aja ngitung gawe tebaran ya. Ngitung tandur senonggonane sampai tekang Pragat pirang dina. Nung bakal Selendra ki langka wong wani ngemet wini umur 13 15 20 hari coklok-cokloke bae kan ditandur maka. Iya. Tebaran 20 dina enggal bengi beli ditonggoni. Enggal bengi lamun sewengi 50.000 bakal 20 dina ku pira? Pira? 1 juta. Makane serok sakane gebake pengen murah gabung dadi siji wong 100 kratak sawe sapa digadakaken tebaran. Tapi kita mah parine ari pari melos dewek-dewek mungkin ae ning kono barengan. Nanti 100 orang dibikin kelompok. Wong 10, wong 10, wong 10, bakal wong 100 pirang kelompok berarti. 10 kelompok, bakal 10 kelompok, ya kan? Sekelompok nunggu sewengi, sekelompok nunggu sewengi. Berarti zaman kula lan panjenengan sami ngurusi tebaran mung pindho jaga. Pira entoke? 100.000. Bareng kita kan milih 1 juta dewekan. Ya kenapa? Ya di sini bangsa Indonesia Islam mengajak umat ini bersatu untuk apa? Untuk menjadikan sesuatu yang berat menjadi ringan, untuk menjadikan sesuatu yang susah akan menjadi lebih mudah. Kapan? Ketika kula lan panjenengan sami bersatu, berpadu bersama-sama. Sing arane semut ku binatang paling lemah, wah, pletet karo jentik be mati. Tapi maaf, walang sing semana gedene kegotong beli nang semut. Gotong. Kenapa? Kompak. Ayo kincak sikile, kincak bokonge ora, gatat gotot, gatat gotot. Iya cakap. Iya, tapi anak semut sing rada bangore kata. Kabeh-kabeh padang gotong kun mah ngadeg meng endase walang bari tudang, tuding alor, sidang alor, alor. Semut wah, kanda semut kita kikin ki. Iya ya kunku golongan semut serongo kunku mancing aku. Iya kabeh-kabeh padang gotong kun menanjak mengendase walang gotong beli malah digotong ngatur bae semut kin ki. Iya, nah makan semut kan lambang, makanya dilambangaken ning Al-Qur'an kelawan surat arane An-Naml. Kenapa? Itu kehidupan kula lan panjenengan sami, subhanallah. Semut ketemu karo sapa bae, ning endi bae salaman. Bareng kita menusa ketemu karo wong dupekane oli BLT ya blingas. Si oli maning oli bocah kun kita mau batin. Nah, semut bak ketemu karo sapa bae salah. Salaman semut bagian kampruk, salaman bagian kampruk. Islam ngajarakan model kaya konon. Meskipun hari ini wong tesembayangan salaman dikapir-kapiraken. Itu bid'ah, nggak ada kampleng dasi suwe-suwe ini maksud. Ya nggak ada sih Rasul. Wis kin memakenen tersembayang sampean buka HP ana dalile beli. Ente sembayang sampean mang WC kudu ana dalile beli. Kenang apa ente sembayang mang WC meneng bae, ente sembayang buka HP meneng bae. Hari ente sembayang salaman kudu didaliliki. Resek suwe-suwene weteng. Entak kon yang gitu. Mana dalilnya lah kang ojek balik kah. Lah ya iya sesuatu yang baik. Ya kenapa tasawuf fa inna apa fa inna tasawuf tadhibul ghil salaman. Nah karena salaman iku ngilangaken rereget, tugal, jengkel, sesak, bakal wis salaman rada lemer kan. Rada kendo. Dadine kenceng bae, dadine kenceng bae kunang blilok salaman ndak ketemune kapan ning tajuk beli jamiahan beli. Kepoko kembul barengan gak sekelompok gutang bang syariah wong 10. Akhirnya akur maning ora. Wis akur ora nyaur ya dimusuhi dhewekan. Sing musuhi wong sanga ora ya. Lah ya iya, ya anu nama iya kader bang syariah orang elora apa sing penting hafal Pancasila. Iya bener mau konon. Oh iya bakal Pancasila wis hafal kon neneng waca janji nasabah ora kana. Janji nasabah, kami siap membantu para ketua untuk penagihan ini. Kami akan menggunakan uang kami sebaik. Ngapal lo ngapalaken dang mah. Ya yakin sing gawe perjanjian rabine sing tanggung jawab lakine gini. Nah, kenapa dadine urip dibelani utang-utang? Ya karena mau membelani gengsi di dalam kehidupan, tidak membela kebutuhan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bakal sing dibela ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Pakaian, ya sing penting nutup aurat, 1.000 gak cukup. Ya tapi karena gengsi, ya masa iya yang tuku ning Selasaan. Gengsi kan? Gengsi, maka urip nuruti gengsi dalam kehidupan. Apa yang terjadi? Uripe kelara-lara, pegel dewek, sengkel dewek, dugal dewek, jagat selendra semini ambane dadi sesek dumpel. Kenapa? Karena kaken wong nagih. Akhirnya wedi ning srengenge. Iya. Ya tapi ada sisi positif. Iku begitu akeh tagihan bank jam iya laris. Wah. Kebek wah jamiah. Ya kenapa? Ya daripada ditagih ning bank melu jamiah beli. Isin mantri bange marak ning jamiahan kur. Lah ya iya tadi jangan iya tadi ternyata uripe kula lan panjenengan sami susah, ruwet, ngampret. Kenapa? Karena belani nafsune kula lan panjenengan sami. Tidak mencukupi kebutuhan untuk ibadah maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Nutup aurat ya bakal urusan ibadah kan klambi sing penting nutup aurat. Mun kan beli pengen sing larang, sing hebat, sing anak merek. Akhirnya sengsara karepe dhewe. Beli kuat-kuat dikuat-kuatakan, akhirnya kredit, duwe kredit klambi, duwe kredit kudung, duwe kredit panci. Akhirnya urip kreditan kabeh, untung matine durung dikredit. Emang ana sih kang mati dikredit? Ya anak sebelah dikit matine. Iya arane setruk, bakas seku siji, truk bagian. Dadi aba lamun kiwe kiwene bae. Lamun tengen tengene arane setruk, baka kiwe tengen rong truk. Lah ya iya diarani setruk kan cuma sebagian. Lamun sing mati kiwe ya Gibe lamun si mati tengen ya. Tengen yang itu ngarannya kredit itu dudu aja sekedar utang, mati gak kredit. Di kredit mati nih sikil dikit beli bisa lunga. Iya giek. Iya giek. Ya. Engko sikil beli bisa lunga ya wis dengak, we dodok cangkem masih ngacap Arab bae ki. Iya ya masih ngumbangi wong bae ora. Kon nene tangan sing mati. Ya kredit mati geus rok titenana. Makane belajar ngandel, belajar yakin, belajar percaya mari Allah Subhanahu wa taala. Makane begitu berdirinya Republik Indonesia menjadi negara yang besar, ini negara paling ditakuti di dunia. Negara sing paling dibedeni ku negara Indonesia. Amerika ki paling ngeper karo wong Indonesia. Karo Rusia masih wani Amerika. Perang karo Ukraina, meluan kan Amerikane. Iya kan? Karo Cina dilawan. Sok nang Amerika lawan Indonesia. Ngong Indonesia diajak perang ya keberaken. Kenapa? Karena kakean wong nganggur. Cakane sampai kapan mangsa waninya? Amerikane gak mikir. Indonesia diajak perang ke keberaken konin. Nah zaman kun perang membela negara dikongkon demo kader dipai sebuntel duitnya 50 miang kabeh. Iya daripada di Amerika nih gak mikir Indonesia diajak perang wah ya berak wong Indonesia ya anak pegawaian. Iya kan? Lah ya iya, nah makanya Amerika paling gentar dengan bangsa Indonesia. Maka kita bangsa Indonesia ya harus cerdas berpikir. Tapi mereka menguasai teknologi, mereka menguasai satelit. Sehebat apapun teknologi, sehebat apapun satelit, apa? Mereka masih tetap butuh makan dan kita punya lahan untuk itu semuanya. Begitu Rusia gandumnya ditutup, belaratan jagat. Kenapa apa Indonesia lak sing ngandur gandum? Tanah yang ngarak-ngarak alasnya masih hektaran. Ngurusi pari 100 bata beli dadi dadi maning la ilaha illallah. Lah ya iya urusannya anu jokang tikus ya banyak ya, karena memang sadar atau tidak sadar pertanian kita ini ada yang ngincer supaya jangan pernah jadi. Kenapa? Karena beras terbesar yang dihasilkan Indonesia itu dari tanah Indramayu dan Cirebon. 75% beras Indonesia itu dari Indramayu Cirebon. Makanya priwen carane ngancuraken ekonomi, hancuraken me pertanian Indramayu Cirebon. Remek Indonesia. Kon ini impor kabeh beras. Permasalahannya kita kan beli cerdas ning bab kun. Endek dewek beli dibayari, sing dibayari endek ke wong kanak-kanak. Enggak tahu itu adalah politik dagang. Cina nganjingaken gula pasir, kita duwe pabrik gula pasir. Gula pasirnya kita wong Jawa karena gawe dewek pabriknya kurang canggih, akhirnya gula pasirnya rada butek, regane 1.100. Dongol endek ke Cina. Gula pasirnya bening, regane 1.000. Tuku endeke dewek apa tuku endeke Cina? Tuku endeke Cina. Akhirnya gula pasir dewek ora payu. Karena ora payu, akhirnya pabriknya bangkrut. Begitu pabriknya bangkrut, tutup, berarti wong Indonesia lah wong gula pasir. Cina main 2.000 sekian mah. Arep ngomong apa sih rene wis beli duwe gula kan terga. Ya itu sistematika dagang. Lah iya sing kana genjot dikit regane. Ngene bakal beli buru taktik dagang ya putek ngladenane. Wah. Ayo bengkelan beli payu-payu jekang. Takon yang kita, priben jekang? Ya ning kono ne sing paling payu apa? Ya sing paling payu ke jekang ganti oli. Pira ning kono ganti oli? Ya 30.000 jekang sing kanane. Ya wis dolen wis 29. Wah ya rugi jekang. Mulake 30. Ya iya bakal ngitung ganti oline mah. Tuku oli 30.000. Ya kan ana wong ganti didole 29. Kita ne oli sing ndi? Wong ganti oli ku beli tuku oline bae, ana tuku baut, ana. Nah cek antemen lebakun. Ya taktik dagang kan ngono ora. Akhirnya kan terkenal bengkel ning kono kok ganti oli mah jeneng kana murah aja sira. 29 beli wurwang met batine sing baut. Nda motor teka mono ku ana bae baut sing mlesat kah. Ilang kin ki jepira kitane tuku baut 200 perak didolek 2.000 baut kun mah. Beda kin mah. Lah ya mau kanggo nutupi kerugian oli kah. Ya, itu salah satu sistematika bagaimana ekonomi kula lan panjenengan sami naik. Dan Indonesia itu lagi diincer. Kenapa? Karena mereka sadar lahan pertanian mereka sudah mulai habis. Tinggal karining Indonesia lahan pertanian. Makanya diincar priwen carane Indonesia bisa dipecah belah. Kenapa? Karena ngeleg Indonesia ki kegeden, angel dilege. Jadi priwen carane kira-kira ngelege gampang, carane dicacak beli kon ini. Jawa Barat gawe negara dewek, Jawa Timur gawe negara dewek, Papua gawe negara dewek, Kalimantan gawe negara. Kok bakal wis dadi negara lembut-lembut, enak beli kari ngelegi bayakin. Sadar atau tidak sadar, Indonesia sedang dipecah belah. Kiai didu karo kiai, habib didu karo habib, santri didu karo santri, wong Islam didu karo wong Islam. Sampeane aja nurut, dalang didu karo dalang. Coba bayang ya, iya, dalang tukaran kabeh. Betul itu, tukaran kongkon beli tukarannya priwen nganan dalang sing bener nganggo panggung. Ana dalang ngamen suki kini, ana organe diamini dikit ya sesek wetenge nganan. Ya bayarannya pira jere yang gadangnya kon ini kiki. Lah ya iya. Ya, tukang sound mau kaberan bae kader ka mana mene uli ora ya. Iya ya, uli apa ya, uli miang kono. Bayarannya ya kadang-kadang bayarannya karepe dewek, dakane ditanggapi ora karuan. Nah, paling wis gaje pus bae je sound kun mah. Ya ke sing penting cerangkul durung bayar dengan tukang sound ditagih priwen ora. Pasang gigir ya kun mah wit-wite godong-godong je ora oli jisirakin ki. Ya iya ya, ngomong apa, ada bensin, solar, diesel, uang angkut emang wis kudu dibayar ora. Lah ya, itu kejadian semuanya. Semuanya diadu dalam kehidupan bangsa Indonesia. Enggak, karena siapa yang pertama kali diincar yang mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia adalah organisasi yang berbaju hijau dengan gambar bola dunia. Siapa? Itulah Nahdlatul Ulama. Makanya NU sing dihajar habis-habisan. Kenapa? Lamun NU ini bodal badel, Indonesia gampang dibodal badel. Makanya kiai-kiai NU beli sing diserang, Kiai Said Akil, ya kan, Kiai Mustafa Bisri. Kasan wah, kasan waktu itu melangkah sing nyerang dudu kiai itu apa kader gaje ora. Orang ngaruh jebol kun mah kader keguyonan bae kun. Nah iya, kasan waktu itu mbak ceramah je guyonan bae, ya senda ora sengaja yang guyonan enggak. Udah, kenapa ya, Kang? Ya tujuan saya satu, ingin membahagiakan umat Nabi Muhammad bari bisa gemuyu. Ya. Ayo, lamun kita ngaji ini serius ke stres dika. Arep mangkat ngaji wis disentak ning rabine dika. Iya kan? Wis arep mangkat ngaji disentak ning rabine, utang utang bank kudu disauri, listrike wis muni ora. Endas ki pating kerengap gini. Tekan kene ngajine serius, apa beli stres? Wis mending bae utang pirang-pirang, tekan kene ngakak-ngakak mus lumayan be, Wak. Alhamdulillah. Jadi jangan yang ngaji aja serius-serius banget. Kira-kira apa? Ya kita buktikan Islam itu agama indah, Islam itu agama mulia. Orang yang masuk agama Islam itu hidupnya senang. Sampean yang ngomong Islam, kalau masuk Islam hidupnya akan bahagia. Bareng sirane prengat prengut leban di bahagiane sirane. Buktikan kalau masuk Islam itu bahagia. Sing dadi kiai ini aja nyureng bae ora, kiai ngresah bae, santri beli gelem bayar ini itu. Kon ini yang melang, anak putu pada melang beli gelem dadi kiai wajah jangel mangan yang mau ngelatin tumpeng bae sirah. Jangan pernah seperti itu. Walaupun nggak punya apa-apa, tetap kita harus ceria. Dikeguyu bae, ngatur kabeh oli ngature Gusti Allah. Wae sugi mah sugi mangsa wurunga. Ini mah lagi melarat ya priwen surah. Hari nutup menapa ya kader dela maning. Ketika mah yang mau mati-mati sih. Lah ya iya, maksudnya jangan ya urusan sugi melarat kan takdir sing Gusti Allah. Takdir ya iya. Loh, ya kalau secara ilmu, orang yang punya keilmuan tentang ekonomi, punya teori tentang ekonomi, uripe kan mesti sugi. Bener beli? Karena ilmu ini hebat, cara dagang mekenen, buka kudu mekenen, titik tempatnya ini kenen. Hebat beli teori ini. Hebat. Tapi lihat, banyak sarjana ekonomi, tapi ekonomi ini lemah. Bener beli? Malah sing sugi SD beli tutup serok titenana. Iya kan? Iya, sing duwe selip, duwe kuyon, duwe ken titenana. Sekolah tingkat apa? SN. Sing sarjana masih delangap, delongop, nganggur baik. Iya, maksudnya apa? Ini Allah ingin membuktikan yang membuat kamu kaya itu bukan ilmu pengetahuanmu, tapi kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarjana ekonomi, ekonomi ini lemah, sarjana hukum, hukum karma. Iya, lah ya iya. Jadi jangan. Jadi kaya atau miskin itu adalah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waya sugi, sugi mangsa wurung. Turu abe gebaka dasari sugi basugi. Tuh, masih aja kang orang ngandel ya kun mangandel serok beli wis. Saking ning kono masalah lahir be. Maksudnya salah lahir, lamun sampeyan lahir sing bokonge Ibu Tin bapane arane Suwarto, turua sugi bangsa wurung asrok. Bener beli. Dadi ning melarat kan lahir sing das kini karo bapak cariman sih lama yongan. Iya kan? Lah ya iya, burung oyos burung tandur. Tapi bersyukur. Loh kenapa jangan bersyukur? Karena manusia yang hebat itu adalah yang hari ini lebih baik dari hari kemarin. Hari esok lebih baik daripada hari ini. Maka bersyukur. Wong tuane ora bisa papa, ora bisa ngaji, tapi anak putune bisa ngaji. Hebat beli. Hebat. Malah sing wis ning dhuwur ki sing kudu hati-hati. Begitu wis dadi kuwu, bisa beli anaknya kira dadi kuwu maning. Abot. Bahkan mbok bapak beli dadi kuwu, anaknya dadi kuwu, hebat beli. Hebat. Makanya wis wa makonon bae uripe digake. Bari hebat. Wong ini anak putune dadi wong. Sok sekarang Jokowi dadi presiden, mbok bapane presiden nutuk. Berarti hebat beli mbok bapane Jokowi. Hebat, mampu mendidik anak sampai menjadi seorang presiden. Tapi Jokowi ne bisa beli gawe anak-anakannya dadi presiden. Durung tentu. Makanya wis disyukuri bae, sehebat apapun mereka yang di atas tetap masih membutuhkan kita. Tapi menteri pertaniannya hebat cakang memajukan pertanian. Sehebat apapun menteri pertanian, bakal wong tanine wis beli gelem nandur arep ngomong apa? Iya kan? Lah ya iya, sehebat apapun menteri pertanian, bakal wong tanine wis beli gelem tandur arep priben? Ya, tapi alhamdulillah sekarang Cirebon Indramayu lagi diperhatikan pertaniannya, iya kan? Kalen diberesi kabeh. Embu wong tanine arep pengen beres tak beli gini. Lah ya iya, kadang-kadang subhanallah wis dadi dibedahi maning iki lho. Lah ya iya, bayangin galang wis gede disuweki maning. Akhirnya tek titeni kula nyemplung ning sawah. Jarang sawah sing ana galenge. Orang soalnya galeng itu batas, bukan. Galeng itu adalah menata bagaimana mengatur laju air. Ah, arep ngorea tutup banyune bet. Ngorea aja lah kak galenge. Ngorea sawah siapa mang dikako. Kenapa? Ya kan begitu belarat orea dadi banyu, banyune milih mending ngoreane. Lah ya iya, itu masalah amal. Ketika sebelah kanan wis di orea, numpuk ning kana, akhirnya sebelah kanan kaken orea, godongnya pada ngerapak pedite. Ya kenapa? Karena itu kan terlalu banyak faktor N. Akhirnya pedit garing. Ya, jadi subhanallah wong tua benggenku sampai gawe akan alat untuk pertanian arane pacul. Tujuannya apa? Kanggo mapahaken sing muncul. Maka diarani pacul. Oli gawene sapa? Kunku oli gawene Syekh Syarif Hidayatullah karo Sunan Kali Jaga. Baka pertanian pengen bagus cak gopekan pacul dipapah aja diucul. Apa sing dipapah aja diucul? Gagange pacul arane doran. Maksude dongaha karo pangeran. Sampai kapan jakang dedonga karo pangeran? Bolongane pacul diarani bawak saobae ning awak. Oh, ao priwene gedolan pacul beli wer-wer dikane kemaning. Wong sing arane pacul kegage dipapah aja di Ucul. Apa sing dipapak aja diucul, gagange pacul, arane dolan aja ado karo Pangeran, dongaha karo Pangeran, karena sawah bisa dadi kenapa? Karena kersane Pangeran. Gusti Allah beli jaluk kabeh kader 10%. Yo kita sing pegel, kita sing pegel bandine. Ya kita sinandur, engko sinandur blarat pada cukul, siapa sing nyukulaken? Yang ora dicutiki dewek kunku. Oh, lamun diganjar parine kongkon dicutiki siji-siji, apa beli pangleng ukurannya, Gus? Dia beli. Lah iya, begitu ditandur jeb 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 pada cukul dawa-dawa, siapa sing dawakaken? Apa diduduti dewek siji-siji tinggal dina? Tok waktune. Iya kan? Lah ya iya, begitu dawa gede, los pari langsung anak, siapa sing macek? Ayo, siapa sing dadekaken anak? Sawise anak meteng. Siapa sing metengna? Ya baka pari kan nganak dikit nembe meteng, baka wong meteng dikit nembe. Kok beda? Dau ya, dau ngeh ya. Lah ya iya, kok bisa ya bisa. Kenapa aja kang sebabe baka wong meteng dikit terus nganak, baka pari nganak dikit nembe meteng, karena perbedaannya ki sing awit nandure. Kenapa pari nganak dikit nembe meteng? Karena sing ditancebaken ku bongkot pari mah. Makanya kang nganak dikit terus meteng. Baka wong kenapa meteng dikit terus nganak? Karena sing ditancebna ki pedit. Wis menengah sing durung 17 bae indah beli ngerti wis. Jadi jangan semua itu adalah karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita manusianya harus kembali ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya berulang ing dalam salate kula lan panjenengan sami selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, todokaken priwen dalane iki. Kapan itu terjadi? Setelah kita membangun komitmen bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita wis ngandel, wis yakin, wis percaya karo Gusti Allah. Terus njaluk petunjuk priwen gini Gusti. Ya ngadepi zaman model kayak kenen, pertanian kita kira bisa maju. Apa jawab Gusti Allah? Siratal ladzina an'amta alaihim. Melu dalane wong sing wis dipai nikmat ning Gusti Allah. Siapa? Para sesepuh kita. Bengen nyawa bagus, suguhane apa? Carane priwen? Titeni. Kenang apa bakar pantandur kuduana suguhan bubur abang bubur putih. Sambel bakal ning dhuwure gesek pedek. Kono ora kena. Masih beli ning kene. Sore Juma ning omah suguhi. Iya kan ning pedaringan kah? Benar? Sekian ana beli. Boro-boro suguhan pedaringane beli gablek dikake. Mending masih ana embere, kadang-kadang dadak tuku bae sih. Iya kan? Coba ke wong bengen mang wuruk ya anak putuku temenan, esok belo limangan kudu sedawu. Napa ngelatih supaya bocah besok gede bisa puasa. Makanya dilatih sing awit cilik, masih cilik tekang beduk bae, arane sedawu. Kok bakal wis rada gede, ganti arane puasa kembang waru. Ya kan tekang ngasar kah kembang waru murah kan oli buka oli wis arane puasa kembang waru. Kok begitu wis gede ketemu karo Ramadan tutup beli. Tutup yang wis latihan. Barang sing ora latihan ya gede Ramadan ya kok bae udut ya udut bae. Ya karena beli lok latihan, wong pengen dilatih. Iya kan? Priwen anak butuh kira-kira sehat gawe suguhan gal sore Juma. Duh, apa sih Kang hubungannya suguhan dengan kesehatan? Ya jelas wah, lamun sampean suguhane bener, yakin saumah pun sehat. Jadi ora sehat karena ora lok nyugu. Sekali gawe suguhan paduan bae. Jabur warna pitu jejek pitu remek kabeh jabur. Ayo ya beli. Oh, pawi wedang kopi, wedang manis, wedang kopi seperempat gelas, wedang manis seperempat gelas. Tek takon nggo nyubuh sapa anu je kaki buyut, ciro ngati kaki buyut dira maning yen doyan asu. Sirane dhewek memang sedoyan aku. Serabi ceper kaya konon kosong. Serabine ceper, wedang manis seperempat gelas, jabur warna pitu jejek pitu geremok kabeh kono. Puncak tumpenge karo jempol sikil gede, jempol sikil tumpeng. Nyuguhi kaki buyut maning yang doyan, nyuguhi dewek memang diterima hak kaya kono. Dadi dek Kang Oli, Oli nyuguh asal suguhane sing bener. Wedang kopi segelas, wedang manis gelas, wedang susu gelas, jabur warna pitu sing jejak, martabak keju, martabak telur, pai buah-buahan, klengkeng, anggur, ya kan tumpengnya sing gede, bila perlu nyembelih ayam, panggang, beli kuat ayam bandeng, beli kuat bandeng, dada rendok sing gede. Suguhaken sore Jumat, menyanet sulet. Kanggo apa sih kang nyulet menyan? Uma bengenko terbuat dari kayu. Musuhnya kayu ku bubuk. Priwen carane ngantem bubuk kebulana baka bubukku. Jelas? Ora cerdas-cerdas kepada. Ada wong nyulet di menyan, ini apa? Sulet menyane. Wong bengen begitu nyulet menyan, jam ini priwen kana bismillahirrahmanirrahim, sepiring ngaturi wong sejero ning omah sejaba ning omah, sepiring maning ngaturi wong sejero ning karang sejaba ning karang, sepiring maning ngatuli sedulur papat kalima pancer dina 7 12 wulan windon takraneng tahun 5 kang jejemi mbok batin bapak. Enggak mangsa pala bocah sekian makna. Itu jampi apa? Itu kan jampi pendidikan untuk anak putu. Maksudnya apa? Baka wong ngajak-ajak, wong dakwah, aja ngomongnya baik, kuduannya sepiringnya. Sepiring aturan wong sejero ning omah sejaba ning omah, ajakan wong sing ana ning jero omahe sampean. Sapa? Anak, putu, mantu, rabi. Ngajake aja cangkeme bae, payen duit kinang madrasah 10.000. Beli madrasah, beli sanggup. Arane sepiring pun. Ya. Ayo aja kun anak putu kongkon ngaji, bubar, ngaji, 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 ngaji. Anak putu mangkat ngaji kabeh ora disangoni ora apa, dheweke ndengak nonton TV kan. Ana ning kene sing mukon. Ndak bari krungu tuman menusa kaya kene. Mari anak putune kongkon mangkat meng tajuk dheweke glalang gleleng. Ya yari para wali mau orang ngomong ora apa cukup dilambangaken karo alat kesenian. Makanya wali gawe alat kesenian kang arane kendang. Weruh kendang. Weruh ning wayang sandiwara kendang cilik-cilik bapating jrenguk. Kendang gede menggeleleng. Kanda kendang gimana kita ke? Punten semono nek kita mah lagi kanda kendang ki kendang ning sandiwara ka ora sing cilik bako sipating jrenguk ora pating jerendul sing gedhe manggleleng be kendang. Lah makane geus rok bae titenana baka sing pating jrenguk mah ditepak ditabu ya paling ning dhuwure bae. Ning sore ditabu beli. Beli bisa tepak maning tepak maning tepak maning ning dhuwur. Kendang blai, kendang bencana, ya date kabeh wong gak kendang blai, kendang, tapi ya wis cukup sing dhuwure bae. Tapi bakal sing gleleng, tepakane ki sor dhuwur srok. Ning dhuwure ditepak, ning sore ditepak. Sok titenana. Wah, durung lawas kadrega kejadiane 3 tahun yang lalu jagat corona, mekaya angel, tanggapan dibubaraken. Iya kan? Dau nembe buka dagangan, kongkon tutup kabeh. Akhirnya mekaya angel luru duit susah, waya bantuan ora uli pisan, dapat dudu tepakan sor dhuwur kinke. Jadi jangan mending bae bakal wong keparak kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya belajar kepada karo Gusti Allah, ihdinas siratal mustaqim. Gusti Allah jawab, siratal mustaqim ku siratal ladzina an'amta alaihim. Priwen pengen wong tua ngelola tanah pertanian, tinggal kari diperbaiki. Kenapa ana suguhan bubur abang bubur putih? Itu kan cara orang tua meningkatkan unsur hara yang ada di tanah. Karena bubur abang bubur putih itu adalah mampu menumbuhkan jamur yang namanya trichoderma. Untuk apa? Untuk kesuburan tanah. Ngene gak suguhan bubur abang, bubur putih, beli oli diwadahi piringku, godong gedang. Pincuk supaya apa? Supaya jamurnya subur. Kok bakal wis metu jamure, diler karo kolektor. Sesawah kebagian jamur, unsur hara naik. Cek pH tanahnya berapa? Unsur haranya berapa? Ketika unsur haranya stabil, pH tanahnya stabil, sing 100 bata cukup 2 kilo NPK. Mungkin 100 bata setengah kintal luwih. Ya kini arepan adol urea, tarap adol Paris. Ya karena unsur haranya nggak jelas, pH tanahnya nggak jelas. Loh, hari sambal bakal gesek petek. Gesek itu kan zat untuk mengendalikan zat asam yang namanya asam humat ataupun asam fulvat. Loh, kenapa aja kang nganggone iwak petek? Ya karena sementara kini iwak sing paling murah ku petek. 1000 liake, da etong wis 80 kan kepanggangannya. Iya kan? Lah ya iya, nah makan makan nih. Wong tua kula lan panjenengan yo ngobat-obatan ketika gawe dhewe kurang ora apa. Cuma permasalahannya kita masih pengen dibobodo wong sejen. Belum ada satu kapasitas desa kemudian pemudanya berkumpul, sing sarjana pertanian, sarjana kimia kumpul dari siji. Kita ciptakan obat sendiri, kita ciptakan urea tersendiri. Supaya apa? Supaya pertaniannya kita aja dibobodo wong anak-anak. Pertama obat teka disemprotakan bagus, tahun maning dongol maning bubrak kabeh nang obat kini. Kenapa? Palsu dongolnya. Tapi bakal obatnya gawe dhewe. Kita kumpulkan anak-anaknya kita kan akeh sing sarjana pertanian, sarjana kimia. Ayo sing sekolah sarjanane be pengen dadi pegawai. Apa hebate dadi pegawai khusus? Mantu tuh ngomong, "Pak, kita kok jadi wis gak jadi pegawai. Pakai sira pengen dadi wong sugih beli." Ya kita pengen bakal pengen dadi wong sugih, tulung aja jadi pegawai. Kenapa? Karena nggak ada cerita pegawai bisa jadi sugih. Sing bisa jadi sugih, siapa aja kan? Satu pedagang, dua petani, tiga pengusaha, empat dermawan. Pegawai mustahil bisa sugih, bakal beli nyolong, Mas Rok. Lu kenapa? Ya karena wisana target. Golongan 3D gajinya sekian, 4A gajinya sekian. Iya kan? Anaknya papat kuliah KB, duwe mobil, duwe tuku sawah itu arep mendi bakal beli nyolong ki? Masa arep nyolong be sekolah kudu dhuwur-dhuwur? Iya kan? Lah ya iya, makanya bakal pengen jadi wong sugih, jadilah pengusaha dalam kehidupan. Apa yang harus kita usahakan? Tulungan sawah ngabrak-ngabrak wilayah kene, kita bersatu. Wong kana-kana dolan mene balik nggawa bathi. Masa aja kan? Ki perusahaan gini ki, Pak. Si negara kana dolan meng Indonesia. Gawe pabrik banyu, banyu banyu Indonesia, digawe ning Indonesia, sing tuku wong Indonesia. Begitu oli bati, nggo wong Indonesia tadi gawa balik. Goblok temen kita urip kia. Ya itulah yang terjadi. Kita wong selendrane dewek wis mari nginum banyu selendra. Ayo surak ditenana. Iya kan? Lah ya iya. Lah apa yang terjadi? Makane ning kono diwarai ning wong tua ngatuli sedulur papat kalima pancer. Siapa sedulur kang papat? Jare wong Jawa arane kakang kawah adiari konang getih tali wudel. Dalam ilmu nyata, siapa sedulur papat? Empat unsur yang mendukung hidup manusia. Unsur apa? Unsur tanah, unsur air, unsur api, unsur udara. Ketika manusia selendra wis ado dari empat unsur ini, hati-hati, gampang penyakit. Genahe ning selendra, uripe ning selendra, sing awit cilik ning selendra, tekang tua ning selendra. Tapi maaf, zaman sekian sampean ngedek bumi selendra sedina pirang menit? Mangsa ngarah jamku, menit hitungan. Manjing ngumah wis ana keramike, mengdalan wis ana aspale. Kepoko sing duwe sawah kecak-kecak kecak sehat bae sira kukurane. Karena masih ngedek-ngedek bumi selendra. Makanya bakal wong melarat mau urusan korban lah urusan daging wedhus apa daging sapi. Mana kan mana Ustaz yang paling bagus untuk korban, Bu? Korban sapi apa kambing? Ya saya jawab kambing. Loh, kenapa kambing? Ya bakal sapi lebih baik tentunya Nabi Ismail ku arep disembelih aku diganti karo sapi. Kenapa diganti karo wedhus? Berarti kambing kan lebih baik daripada sapi. Jadi bagusnya wedus. Ya tapi kan akeh wong sing ora mangan, wong sing ora mangan daging wedus ku kalangan menengah ke atas. Bako wong melarat lah urusan arep wedus arepan sapi, sing penting daging nyate riang mah. Ya bleh. Lah ya iya. Nah bako wong melarat malah darah tinggi, kolesterol ora main. Ya. Iya, ana beli wong melarat selendra kena kolesterol. Lah, ngomong melarat kul kolesterol laka, darah tinggi laka, gula darah laka, asam urat laka. Kenapa ya kan? Karena beli lok periksa. Ya kan ori lok dicek ora ya. Ya adapun pengpengan ya wis ke jakar dibodrek be keberes sira. Wis ora weruh arep kolesterol arep apa. Penyakitnya ke paling pratin dolan wong melarat. Yakin wa penyakit arepan marak ning wong melarat. Batur penyakit yang jawil arep endi? Mono aja mono-mono. Ah, sira mampir kono mangsa diobatan aja sira ning kono. Karena makane dia tadi jangan dia tadi ternyata subhanahu empat unsur kan yang dikasih tahu oleh orang tua sing tanah. Kita wis arang ngedek tanah, metung ke sendal, mengumah anak keramik. Iya kan? Unsur air besok masih ana beli ning kene ki kena ditung sing nginunge banyu sumur dewek. Bener? Ya iya, sing dinung banyu kanak-kanak, banyune mancing mene, nggawane nggo mobil. Iya kan? Iya, bubrak beli dalane. Berarti perusahaan air minum mereka ikut merusak jalan kita. Ilok patung beli pada golongan pun. Unsur api sama, kita sudah nggak ada menggunakan api kehidupan yang ada dalam lingkungan. Masih ada sing betek ning pawon. Ah, colok. Makanya kesegane ora barokah. Kenapa ya Kang? Karena bakal wong bengen masak ning pawon. Segane barokah. Kenang apa? Karena donga. Arepan nyuled pawon ki bismillahirrahmanirrahim cekres. Benar? Sekian ana beli sing bismillah beli arep nyolok. Brok banyu, brok beras, colok. Empu menti sing bedeke ka. Iya kan? Bakal wong pengen. Subhanallah, ngadepi pawon ngucap bismillahirrahmanirrahim cekres. Apa maning pentol kreke kari siji 10 mbu apa bismillah kan. Pentol kreke kari siji bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Bari aja mati sih ora. Satu kali masak 10 bismillah, apa beli barokah sekali. Barang segakin boro-boro barokah, masak beli bismillah malah ngumbangi wong. Bari masak segah isine umbang-umbang kan. Wah, sok bae titenan balik ngoyos sega masih utuh. Lah kasih nyolokaken ora. Begitu bladus teka cek bejekom ya Allah, kudu tangan kin maning bae. Sing nyolokaken ku ana wong lanangan anak lanang kebating ku si kaya pot kabeh. Bener? Dadi sega sing dimasak isine donga ta umbang-umbang. Akhirnya weteng gampang nyerecep be ku kaya ngono. Lah ya iya, udah pakai wong pengen subhanallah. Unsur tanah masih dekat, unsur air langka wong kana-kana subhanallah ning tengah-tengah sawah orang gawe rigen. Nginunge ning ndi? Sumbuk yoyo dibuka disedot. Iya kan? Karo dami, lara weteng. Iyalah, kok cuman pengen mah. Beli kaya zaman sekian gampang bae aran mules. Iya. Ya karena rentan semuanya diliputi dengan racun. Wong tua kita bengen bakal urusan panganan, beli bisa tuh kemana-mana. Kudu mangan ning rumah. Loh kenapa? Karena makanan rumah yang terjamin kesehatannya. Makanan kanak-kanak, apa sampean jamin kesehatannya? Pada waktu gawe, apa sampean deleng? Tapi bakal panganan rumah, beli mungkin rabine kita, emboke kita, ngeracuni kita kang dadi anake. Tapi bakal wong kanak-kanak arep waras arep beli, sing penting dagangane kita ne laris batine gede. Iya kan? Lah iya bakal wong pengen apa yang kita konsumsi? Gak pernah mengkonsumsi dari luar. Apa yang kita buat itulah yang kita makan. Sekian yang panganane kita wis kalah kabeh. Kalah wis. Bengen duwe buah panganan sing bolong tengahe arane jalabia, kene mendi wah. Kalah karo Dunkin Donat. Iya. Kita duwe panganan arakne botok semayi. Bu mendi panganan pun kalah karo Kentucky Fried Chicken. Padahal gizi panganan kita lebih tinggi dari negara manapun. Ngonggone sarden. Kenapa ning kana ngonggo sarden? Karena ning kana kuwa ora duwe iwak seger. Makanya diawetaken, didadekaken sarden. Kita betik sepat birang-birang masih ngudak-ngudak sarden, ya kaku weteng kindeleng. Ya terciptanya sarden itu dari mana? Bukan dari Indonesia, tapi dari luar negeri. Tujuannya apa? Ning luar negeri kiwa. Iklimnya ki bakat 3 bulan musim salju, wong ki beli bisa metu. Kenapa? Es. Makanya wong kudu bisa ngerawati panganan 3 bulan aja mampu. Makanya gawe sarden. Barang kita sepat pirang-pirang bedik ngambrek-ngambrek. Gulati salah aja ya, eri salah mah beli ya mung kegugu dewek konon. Ya itulah Indonesia. Iya, ngiwak sing seger pirang-pirang. Ning Indonesia mah gawe aku ning weteng kawa. Ana wong pegaweane ngulati sampah. Ya, tukang nyampah, nggak bakandek. Nggak bakandek. Ini botol dimeti, gelas Aqua dimeti. Sing paling kegugu nih tak deleng na wong konku. Dheweke nginunge nggo Aqua. Jadi anak Aqua dalan dimet, pluk ngene, dimet, pluk ngene. Dheweke nginung, gak gak gak. Iki tes nginung ku dibuang, prak ya aku. Hari endek wong dijokoti, endek dewek dibuang padu keprak bae. La ilaha illallah. Ya iya kita subhanallah. Ya bangsa Indonesia bangsa yang punya segala kala. Ning negara ndi subhanallah cuma ada di tanah Indonesia. Cuman kita nih ya jare males ditutup na males. Mbak wong ki yang cukar cakir janganan bangsa ngarep tuku ning ngarep omah bega dadi cukul kabeh. Bisa lah, mengapa tidak? Kene aja baru niat nandur, niat buang ampas ning pinggir kali ditiliki seminggu maning bontenge cukul. Iya, ya itulah bangsa Indonesia. Ciplukan tumbuh dengan sendirinya. Subhanallah, selendra dermayu, ciplukan kenapa? Gula duwe batur tuku ciplukan, 750.000, isine 3. Dibuka ciplukan kabeh, wong edan sirama. Ini dari Padang Sahara, ya kun ku ciplukan, sun kun. Bukan apa, yo mengumai kita. Tegawang sama cok pada kaken, pada beliku. Kene mah suket kunku, 750.000 dibayari bae sirane kemaning sun. Ternyata ciplukan. Nun kanane ku makanan Padang Sahara, ngungul ciplukan. Subhanallah, bahkan yang kene jenis ciplukan ya suka. Iya kan? Lah ya iya, lah makane gula lan panjenengan sami punya kehebatan. Makane dekatkan diri gula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Nalikane negarane gula lan panjenengan sami subur makmur, rakyate aman tentram, subhanallah. Beli perlu ninganan kerja meng luar negeri. Kin kita dadine bocah pada mangkat kerja ning luar negeri. Kenapa? Karena ning kene nek kaki ndelangap delongop. Enggak ada peluang pekerjaan sehingga terpaksa harus merantau ke luar negeri. Akhirnya bisa membantu ning kene. Ya kan golongan Iswanto, Yudi Kartoif, Yudi Sutardi, Sutadi, Sudarso, Ono Wastono, Waryono, Warkim, Iman, Syarifuddin Yanto dan lain-lain. Iya kan mendukung kegiatan di sini. Tapi begitu ning kene makmur, mereka juga akan pulang karena lebih nyaman bekerja di negara sendiri. Kadang-kadang sing tuane maning anak putune mangkat bang luar negeri tidak berpikir bagaimana membuat aset, pengennya kadiran. Anak kirim gage, gawe rumah gede, terus gawe rumah gede tuku motor. Benar? Akhirnya umahnya gede, motornya anak, anaknya balik, ialah kepegawaian nganggur maning. Iya kan? Lah ya iya, akhirnya motornya bensin entok adul motor mau tuku bensin serong. Ya karena pikiran kita nggak pernah berpikir aset, pikiran kita konsumtif. Gawe umah bari di alam, oh wong luaran di siror ya. Akhirnya umahe dadi balik nonggoni umah, bangga, bangga, seneng, seneng, berak, berak, pirang wulan, 3 wulan tok kabeh duite. Akhirnya mangkat maning. Akhirnya ya tuan yang luar negeri nih kan. Sapa sing tuane mikiraken aset, kiri maning toko sawah, kiri maning toko sawah. Umah gampang, hasil dari sawah tuh bisa bangun rumah. Barangnya nang belaga-belaga iku juri pengen di alam golongan anak Bogor biar teko rasar kesohor. Bagian entek-entekan adol celana kolor kah. Kita nggak pernah berpikir aset. Ya, pikiran kita konsumtif supaya di alam. Ini terjadi. Ini batur-batur dalang sering tekelingakan belajar karo dalang lawas, belajar karo dalang lawas. Dalang terkenal mati tuku lawon bebir kuat. Oh, subhanallah. Makanya ketika kamu lagi maju cepat bikin aset, bikin aset, bikin aset. Bu kesira tua beli payung bisa ana dagangan sejini. Karena wong dalang kita tambah tua, kita beli tambah laris, tambah entok. Iya. Nah, kalau kita tidak punya aset harus ngandalkan apa? Mending bae wis duwe aset, duwe rumah makan, duwe kian. Organe beli payung. Ya rumah makannya laris ora butek. Oh, ya aja nyebutaken aran. Ya iya, kalau kita cepat membangun aset, nanti perubahan kehidupan. Nah, makanya kula lan panjenengan sami. Akhirnya kan segini kumpulakan. Anda penyanyi-penyanyi top di masanya. Tapi masa yang akan datang, Anda akan kalah digiles dengan penyanyi-penyanyi baru. Iya kan? Udah ya iya bengen kian kian kian. Yang kian dongol bocah cilik Michelle kan. Iya kan dongol maning Risti. Iya kan lembut. Ini semuanya akan naik. Nanti yang tua ya tewas. Nah ini ya wis bakal pengen masih bertahan dalam dunia seni, sok meneng ngumpul. Lah Pak, belajar nyinden. Lah ya iya, belajar nyinden lumayan kanggo makaya tekang tua ke. Lah ya iya, bisa nyinden. Jadi harus terus bergerak di dalam kehidupan. Kadang-kadang dalam kehidupan kula lan panjenengan sami apa kelalen mana yang penting? Yang penting itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka yang ngaturi sejeroning omah sejabaning omah sejeroning karang sejabaning karang ngaturi maning sedulur papat kalima pancer baka open karo sedulure kang ana ning awake kita, kang ana ning alam sekitar kita, maka dina 7 12 wulan windon takeraning tahun 5 kang jejemi. Maksudnya dina 7 ya semono lawase wulane anak 12 mekayaha sing bener ngibadaha sing bener engko bakal wis sugih apa tilikana mbok batin bapak batin. Siapa aja kang mbok batin bapak batin, batin seluruh manusia bersumber dari satu bapak yang namanya Bapak Adam. Emboke arane Ibu Hawa. Dadi kumpulakan harta bendane kok bakal wis sugih tilikana mbok batin bapak. Maksudnya kongkon lunga kaji. Wah, ao bae dikem deleng donga mokono. Wong dongane wong tua kudu donga sembarangan. Dudu donga sembarangan. Katone mah donyane dongane guyonan, kader donga sirep idem boga inem peprekan goreng kemang-mang, rep sirep ademe kaya bligo. Ya makono ya. Bocah lara panas terus rerep bae jiwa. Ustad gin diwacakaken ayat kursi, ayat gin, angger bae bocah masih nangis bae. Kenapa ya? Karena wacane dadak, apa beli, apa beli. Kan mabagen sing diwaca sirep udem boga inem peprekan goreng kemang-mang rep. Yang puasane 40 dina maune. Dia hebat. Barang ayat kursi dadakan bae, kepokong waca bakal waya tahlilan. Dadi gelem waca ayat kursi ku ya kepoko ana berkate lah, berkate mor diwaca-waca acan dah. Alhamdulillah. Ya anu ne mah iya sirep idem boga inem peprekan goreng kemang-mang. Yung sing aranane kemang-mang ku bibitane geni digoreng pisan coba. Nah makane kula lan panjenengan sami. Dadi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Coba ikuti wong tua kula lan panjenengan sami. Dadi meluan kiai, meluan ustad, sing endi Kang sing wis lawas dadi kiyaine, sing wis lawas dadi ustade. Aja melu ning kiai anyar-anyaran, ruwet dika, Pak. Ruwet yakin. Onene neraka kabeh dikake. Jadi kita mengaji beli lokan dan neraka malang pada bubar. Ngana wa ngajikin klius balikin klius balik. Bapak kan apa sun balik? Neraka kabeh justru kang ngajiku. Ya wis gak neraka mangsa burung aja yang mecekin. Lah ya iya, Kanjeng Nabi ku ingin menjadikan ya semua umatnya itu masuk surga. Makanya dieling elingaken supaya kula lan panjenengan sami kelingan maring siapa? Maring Allah Subhanahu wa taala. Dunya digawe ning Gusti Allah, diatur ning Gusti Allah. Maka kitane kudu parek karo Gusti Allah. Baka pengen kebagian dunya kudu parek karo sing duwe dunya. Sampeyan adoh bae karo Gusti Allah, ya kliwat bae, Pak. Wah ya dibuntelaken dikane turu. Ya is aja maning Gusti Allah kuwi, Pak. Aja maning Gusti Allah. Dika duwe ingon-ingon manuk. Manuke nurut ning dika ki. Perkutut lah contohnya ora. Diopeni sing awit cilik, tempo muni manukku. Bakal kita teka ceklek ceklek gur keteku, gur keteku. Berak beli majikanku. Berak beli berak. Seneng kan? Seneng hobi manuk. Akhirnya enggal dina beli ditiliki. Enggal dina beli. Saking senengnya kan, marak maning, klik klik ger keteku, ger keteku. Begitu dikontrol enggal dina, manuk kien. Begitu banyune entok, dibanyoni beli. Dibanyoni. Begitu pakane entok, dimpani beli. Dimpani. Manuke tambah enak suarane, kandange blesak, didandani beli. Delengen wa, majikan karo manuk semono opene. Dadi nenang jengkel iku kan manuke ora yak ora yak dikake. 3 tahun ngopeni manukin beli muni-muni coba. Kayak diapakna manukin ki, Pak. Wah, sembelih, Pak. Lah dikema kejem kok sore ya. Lah ya apa Gusti Allah kepada mengkono. Oh, sampeane begitu dikecerekin Gusti Allah celak-celak Allahu Akbar subuh dikane wis muni illallah illallah illallah. Allahu Akbar dhuwur sampeane wis ning dhuwur sajadah illallah illallah. Serok kurang apa? Kurang beras teka beras, kurang duit teka duit, kurang apa be ditekakaken kabeh Gusti Allah. Kun manuk ya ora ya, ora ya. Allahu Akbar ngringkel. Wis diwar untung beli disembelih yang manukin kikin. Lah ya iya makane belajar keparak kalian Allah Subhanahu wa taala. Solusi kanggo ndadekaken uripe kula lan panjenengan sami selamat dunia sampai tekang akhirat. Apa? Gopekan ajarane Gusti Allah. Maksudnya 17 Agustus harus dikaitkan dengan 17 rakaat kehidupan kula lan panjenengan sami. Yakin uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem, selamat dunia sampai tekang akhirat. Amin ya rabbal alamin. Saking arah makatan monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وارض الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Semantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.